Tosuaran. Aku kula niku lucu ora tega guyu ora apa-apa. Aku dadak mbantu guyu niku ning ati lara lho sebagai seniman humoris. Niku nek sampean ngendika kaya ngono padha karo nyepelekke kula. Ora dewa ajiar neng. Angel lho dadi pemain humoris ki. Nek ora lucu dipaido, nek lucu engko dikira ming gojekan. Lah coba sampean wayangan dewa tok ora nganggo lucu. Apa betah sing delok? Oh. Ngene. Pak, Rene. Lah ngopo? Asaku sengit kok kene gabung kene. Oh iya. Wis nang kene jagongan wong papat bae. Semar, Gareng, Petro, Bagong. Wis ora ketambahan wayang liyane ndak ngisro. Ha iya. Menurut kowe piye karo kahanane Covid kaya ngene? Lah aku ya. Aku radong ngono. Iki ade ra iso pentas blas iki panggung-panggung do dilarang iki. Jebur sing dilarangi ora mung merokok ya, Tru. Heeh. Pentas barang ya dilarang, ya wis ora apa-apa, pokoke nampa apa anane. Ah iki ngene, aku ngono. Wah. Lah iki ade ra iso rampung iki mergo disaut karo ponakane edan kae. Pokoke nek kono omong dimentahke ya, Tru. Ya. Ing sahanane ingkang nyewan kanang sing tasih mawe buka sawegung sagung mring dalan iwang kanang mamut ngori jeng nayake ngret Mastunomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra Werkencang Warudayang Pak Pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe Punapi Adi Guru Wanter amiji dateng wiswanipun ing Rawa Sidik Pangudal-udal ingkang Raka pun Bathara Narada Kakang Narada sasamunipun lenggah ingkang langkung prayogi Sarawu paduka Kakang Resi winantu ing Suka Basuki Kakang. Nggih tansah pinanganing kawidatan. Nering sambi kala swanipun ing Raka ing Sidik Pangudal-udal mangya widodha sowan kulane skala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula pun dicundhaka panglingga murda Kakang mboten langkung kasekecakno anggen jeng andika lenggah. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Sidik Pangudal-udal di. Bathara Indra prayogakna nggone ngadhep ngarsaning pun Rama nggih Bathara Indra. Oh lho inggih. Kanjeng Rama Pukulun. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang putra pun Bathara Indra. Kepareng kula ngaturaken sembah sumeng keping pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Paduka. Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Iya Indra Ulun Tampa. Akarya bongbong Tyas Ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana. Kula pun dicundhaka panglingga murda.
Amawakono kabagyaning gesang kula pukulun. Kakang Narada mesti kemawon andadosaken kejot raos sing manahipun Kakang Resi krana dinten sakmangke Kakang Narada kula biji sowan wonten ing Bali Martya Kundha Manik. Kakang Resi kanika putra mila sepinten kalepatanipun ingkang rayipun Manik Maya diagung pangaksama Maduka Kakang Narada. Dinten sakmangke kula boyong rawuh wonten ing Bali Martya Kundha Manik. Kakang Resi kanika putra. Alah dalah. Di sampun dados kewajibanipun ing Raka Sidik Pangudal-udal tansah mastuti dhateng sabda tama Paduka Adi Pramesti Bathara Guru jernyatanipun. Paduka menika dados nalindraning para Jawata. Sedaya wonten ing sahendhap panguwaos Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila sampun ngantos kakersakaken ing wanci rina nadyaning wanci ratri. Ing Raka Sidik Pangudal-udal boten badhe suwaling kayun. Tansah mastuti dhateng sabda pangandika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Namung ndadosaken gugup raos sing manahipun ing Raka. Wonten menapa dene Paduka ngawontenaken pepanggihaning para Jawata mongko beneh kalan adat ingkang sampun Adi Guru. Kakang Narada, Adi Guru wonten dawuh. Kakang Narada mugi andadosna ing kawuningan sampun sawetawis wonten moganipun titah nanging sanes titah semantah ing wujud menungso menika mboten. Sawetawis wekdal ingkang kepengker mbok menawi Kakang Narada tasih kemutan. Anggenipun Kakang Narada nampi suwanipun Gajah Sena. Inggih menika turun Gajah Irawana ingkang sakmangke nyuwun kasuwargan jati. Tumunten dipun semayani dening Kakang Narada dinten sakmangke Gajah Sena lajeng alampah tapa pepe wonten ing repat kepanasan. Menika badhe kula rembak madyaning pahaman Datul ing Bali Martya Kundha Manik menika Kakang. Dalah. Inggih. Sawetawis panci mekaten. Gajah Sena sowan kersanipun ing Raka Sidik Pangudal-udal piyambakipun motah badhe nyuwun kasuwargan. Monggo nyatanipun swarga menika papanipun para titah. Jer Gajah Sena menika nuwun sewu nadyan turun Gajah Irawana. Nanging wujudipun satu kewan menika mboten pantes menawi dipun dadosaken tinggal kalian para titah ing manjing wonten ing swarga Nurkastuba. Mila tumunten ewaya manahipun ing Raka Sidik Pangudal-udal tumunten Gajah Sena kula dhawuhi supados anengga sawetawis wonten ing repat kepanasan. Namung ing dinten sakmangke menika dereng wonten pangandikan saking Adi Pramesti Bathara Guru dipun keparengaken lan botenipun Gajah Sena manjing wonten ing kasuwargan menika wonten panguwaos Paduka Adi Manikmaya. Mila dinten sakmangke menika wonten kalodhangan pepanggihan wonten ing Bali Martya Kundha Manik. Tumunten kula cumadong dawuh Di, kula cumadong dawuh menggah kados pundi supados sakmangke ngrampungaken perkawisipun Gajah Sena menika. Menika ingkang setunggal. Inggih, Kakang Narada. Mbok menawi Adi Guru kalih piyal wonten bab angka kalih ndadosaken gara-gara kayiwangan. Sumukipun kayiwangan ngantos sundul ngawiyat Kakang dipun sababaken saking atmajanipun inggih menika titah Paduka wayah Paduka pun Prabu Pandhu Dewayana. Kaliyan Dewi Kunthi Kalibrata ingkang wujud bungkus ingga sapringgi menika sampun gangsal 11 warsa. Bungkus menika mapan wonten ing wana Tikbrasara kasetrakaken dening Prabu Pandhu Dewayana. Ewa dene dinten samangke dereng pecah saking bungkus. Mongko saya dangu, saya ageng ketingal. Bilih bungkus menika tansah gereng-gereng tuwin ngedalaken Prabawa lesus wonten ing telenging wana Tikbrasara. Nah menika Di ndadosaken sababipun kayiwangan nggadahi daya panas ingkang ngantos damel geger para Jawata. Ing mekaten Adi Guru daya-daya sakmangke kula aturi paring dawuh. Menggah kados pundi kerampunganipun perkawis menika. Babakan bungkus kalian Gajah Sena menika monggo kula aturi paring pangandikan ingkang Raka Sidik Pangudal-udal nedya mastuti dhateng dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru Adi Manikmaya. Handra ingkang puspitarum kasiling samirana mrih Om Sekar Kadung ngas kandha
banyo maweh raras renaning driya mekaten Kakang Narada. Inggih. Panci dinten sakmangke kula ngawontenaken pasewakan pepanggihaning para Jawata. Sampun wonten margi ingkang badhe kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Narada. Tumuntun kula mbabaraken di kados pundi? Pangandika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada ingkang sepisan titiwahyaning mangsa kala sampun paripurna kasutapanipun atmajanipun Pandhu. Ingkang wujud bungkus ing mapan wonten ing wana Tikbrasara. Atmajanipun Pandhu ingkang wujud bungkus menika sampun titi wahyaning mangsa kala medal saking bungkus. Nggih, lajeng nanging pecahing bungkus menika mangke mboten badhe saged pisah. Tuwin wonten gandeng cenengipun kaliyan Gajah Sena. Jernyatanipun Gajah Sena mboten saged minggah wonten ing kasuwargan jati nanging kasuwarganipun Gajah Sena kedah tumimbal lair malih wonten ing Madyapada. Oh mekaten inggih. Mila ingkang saking menika Kakang Narada kula trimrepeki dhateng pun Gajah Sena. Paringana dawuh bilih piyambakipun badhe nampi kasuwargan menawi saged ambedah bungkus ing mapan wonten ing wana Tikbrasara. Ing angka kalih Kakang Narada kula aturi dawuh kaliyan Atmaja Ulun Bathara Bayu kinen paring sandangan kaliyan atmajanipun Prabu Pandhu ingkang mapan wonten ing telenging bungkus ingkang sampun gangsal welas warsa mapan wonten lebeting bungkus. Mekaten Di, inggih. Jumbuh kaliyan busananipun Bathara Bayu. Jernyatanipun menika dados atmaja siswanipun Bathara Bayu Kakang Narada. Sedhem jroning pasewakan Wadya Gong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mango-mango-mangonengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing prastawa dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mboten duna dongkap anggenipun ing Raka nampi tumunten dinten sakmangke benjang menapa kalilanan pinanggih kan Bathara Bayu miwah merpeki dhateng pun Gajah Sena. Mboten ngentosi benjang menapa mangke dinten menika ugi Kakang Narada kula paringi palilah nilaraken bali marti kundha manik tumunten manggi kelawan pun Bathara Bayu menapa dene Gajah Sena. Kekalihipun menika mboten badhe wonten sambung cenengipun antawisipun Gajah Sena kaliyan atmajanipun Prabu Pandhu inggih wujud bungkus menika Kakang. Nggih, ngestaken dawuh. Menawi dinten sampeyan kalilanan kula madal saking bali marti kundha manik kula nyuwun pamit Di. Kakang Narada ngatos-atos pamujinipun adiku ingkang kula suwun muga migrepta ing karya ingkang Raka Siti Pangdal-dal mugi-mugi tansah mangya widodone skala Kakang Resi Narada. Inggih adiku. Bathara Indra. Bathara Indra. Bathara Indra.
wonten dawuh kula. Budhana sangganing para jauting padha gantung sebo. Jeneng ulun ya mlebu jroning kedaton nri ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone Rodo bapakku dangu kelawan aku ana wigati apa? Bathara Bayu. Ana dawuhmu apa? Aja kaget ya. Ora kok merga kareping pulun Bathara Antarada nimbahi kelawan jeneng kita babar pisan ora nanging iki minangka dadi lantaran dawuhing Sang Hyang Jagat Girinata. Ana kewajiban sing kudu kita sangkul. Kewajiban sing kudu tak tindakake. Ngene. Gandeng dina samengko iki ana titah ingkang lair ora kaya dene lairing menungsa lumrah ya kuwi atmajaning Prabu Pandhu ingkang lair wujud bungkus mongko kasetrakake ana ing telenging wana wis 15 taun bungkus kuwi mapan ning telenging wana ya mung eloke bungkus sing ora mangan ora ngombe mau 15 taun teko isih urip katon nggone tansah gumlundhung greng-greng sarta ngetokake Prabawa Lesus Prakempa ya mula tumuli Sang Hyang Jagat Girinata dawuh karo panjenengan ulun. Bathara Bayu kinan manjing telenging bungkus kita kinan maringi busana lan atmajaning Prabu Pandhu ingkang 15 taun ing telenging bungkus mau. Sandangan ya. Miturut ngandikaning Adi Pramesti Bathara Guru sandangane tanpa beda kaya dene jeneng kita. Sumping pudak sinumpet kelat bau bali bar manggis ingkang bilah tekan kendakane kampuh poleng Bang Bintulu kalung Nagabanda. Ya. Kampuh poleng Bang Bintulu lho. Iya, dikai kathok jero aja mung kampuh tok. Wah, iya. Kuwi ya poleng. Sakarmu nek kuwi sakarmu. Poleng apa ora iki sakarmu. Wah, iya. Ngono ya, Nger? Yo. Sago. Yen pancen kita sago gage mlebu jroning bungkus. Kita kudu dandani atmajaning Prabu Pandhu. Rodo bapakku arep tindak menyang endi aku tak mrepeki karo pengamuing si Gajasena. Yen ora dindakake pengamuke wah saya ngrusak kayangan Suralaya kalau to sawangen. Repat kepanasan wis mosak masik ora karo-karan diamuk karo si Gajasena. Yo, sewang-sewangan aku tekamu ning wana Tik Brasara manjing telenging bungkus aja kedisian tekane si Gajasena. Njaluk pangestu budal dina iki.
lho ki ngendi ta ya? Ana dewa kok disemprot nganggo telale. Ha, klebus kabeh iki. Wah, gajah edan ora. Gajahne jenenge Gajah Sena ya Gajah Edan. Wah, ana busana kadewatane klebus kaya ngene. Apa-apamu? Lho kok apa-apamu piye? Aku ngamuk mergo dewa ngapusi karo aku. Lho, ngapusi perkara sing endi? Nalika semono aku sowan ngersaning Iwang Pikulu Narada. Diparingi dawuh kon tunggu ning repat kepanasan bakal nampa kasuwargan. Ning nyatane tanteni seprono sprene ora ana kabar saka para dewa. Mula ora aneh yen gempung rasaku tumuli aku ngamuk ana ing repat kepanasan. Tak ora arik supaya dibuka kori selo matanggep. Ora bakal dibuka. Bukae jam 5. Jam 4 lagi ngamuk. Ya ora bakal dibuka. Aja sembrono aku nesu tenan. Iya, aku ngerti nang kita nesu tenan iki aku ngerti. Lah wong apa-apa tok dukiri, watu-watu tok dukiri. Kabeh tok rusak bubras langkrah kaya ngono. Sabar ya Gajah Sena, sabar. Sing jeneng wong gayuh kasuwargan mono ora tok kepenak kaya kita kuwi. Selagine titanyeng gumlar ning jagat titanyeng urip ana ing jagat wae kepengin gayuh kasuwargan. Tansah tumindak ingkang becik netepi marang kapercayane manembah marang panguwasaning Gusti, manut karo kapercayane dhewe-dhewe kuwi wae nek nganti klepetan dedosan sithik kudu nyaur nalika arep gayuh kasuwargan. Lah kok kita sejering gajah kok penak banget njaluk swarga iki anggape swarga iki sing gawe mbahmu ngono ya. Ora ngawu gawar ngawur swarga kagungane sing gawe urip. Monggo swarga iki papaning para menungsa ingkang wis tramakake uripe jumbuh karo apa kang dadi jejere. Yen pendhita-pendhita sing apik, yen ratu-ratu sing becik, yen patih-patih sing becik. Kelakuane lan tindak tanduke nalika urip ana ing alam padang kuwi bakal gayuh kasuwargan. Lha ora gampang. Ora gampang apa dumeh kita kuwi turun ning Herawana ya. Apa dumeh kita kuwi turun ning Herawana gajah titianing Bathara Indra ora mesti. Ora mesti kita terus gampang entuk kasuwargan. Butuhe aku entuk kasuwargan ya saka para dewa, ora ya saka para dewa. Yen ora menehi kasuwargan ya aku gading kose. Kose kanjur ngamuk kanjur apa pardi gading apa pardi gading. Sakepenake dhewe ya. Iki ana dawuh saka Sang Hyang Jagat Kirinata. Dawuhe piye? Ya kita kuwi sing apik lho, sing basa. Lah kita ki wing Gajah Ulun Dewa kok ngoko. Ning ngarepe dewa kok ya gedangkrang kaya ngono. Lungguh ngisor trale diplungkerke, ora kok trale wis ra kanggo kok ngecenceng kaya ngono. Wis ora apik iki. Nek ra kanggo ki ditekuk. Ora rekoso ning gawa. Yen kita manut karo dewa monggo bakal tinarbuka dalan ing kasuwargan. Wis wis. Mekaten Bu Kulun. Lah iya. Ayo kok tengok ngisor. Lah ngono. Lah. Ditekuk tralene. Inggih. Ben aja ugat-ugat tok lingguhi. Inggih. Ah senengane do ngumpani kok. Inggih Bulun. Iya. Kados pundi dawuhipun? Ngene. Gajah Sena kita kuwi ora duwe wenang antuk kasuwargan padha karo titah Swantah ana bedane. Inggih. Mula apa kang dadi gayuhan kita bakal diudaneni dening Sang Hyang Jagat Kirinata waton. Kasuwargan kita dudu mapan ana ing kayuwangan, nanging mapan ana ing angganing titah. Tegese kita kudu tumimbal lair meneh ana ing angganing titah. Waduh, nah ingaten menika sanget panjangka kula. Kula mboten badhe purun lan kula mboten badhe narimaken malawi kula kedah tumimbal lair meneh angganipun wonten titah. Tetep kula badhe nyuwun kasuwargan jati. Walah wangkal. Ya wis kene wae saiki. Kita mudhuna ning jagat dewa ora bakal doro lan jeneng kita. Kita mudhuna ing jagat penere ana ing wana Tik Brasara. Ing kono ana wujuding bungkus. Bungkus kuwi mau putraning Prabu Pandhu Dewayana kawan Dewi Kunthi ingkang wujud bungkus 15 taun bungkus mau mapan ana ing wana Tik Brasara. Bayi ing mapan ing jroning bungkus kuwi mau durung tekaning mati ning isih urip. Janji kita iso mateni bayi ing mapan ing telenging.
bungkus mau lan iso mbedah wujuding bungkus kita bakal antuk kasuwargan. Nyuwun pamit Bu Kulun. Blak-blak piye? Penyarian wonten dawuh. Sesuk meniki tok bedake ya, aja tok padake. Aja tok padake Durna karo Bathara Narada tok padake. Inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pangapunten Bu Kulun. Ya, wis ora dadi ngopo. Apa-apa kok njarto gawe blak-blak trung det. Ah. Digateke ya penyarian. Inggih ngestaken dawuh. Menika dawuhipun Bathara Brama. Oh, ora ngawur penyarian. Aku ora kon apa-apa kok. Panjenengan wau nyasmitani. Ora, aku ora nyasmita. Aku lagi golek rek. Wo. Ancen dewa-dewa iki pancen nyenengake tenan. Ah, dewa iki nyenengake. Saya nek wis akhir bulan ngene iki. Guyune dewa-dewa iki renyah-renyah kabeh. Ah, ora kencang warudaya kan. Ana sing direwangi ora bali ana ing kayangane. Trima ngenteni purnaning gati. Ah, ora apa-apa. Ora apa-apa nek jan Bathara kudu tekor ngliwet sing rada akeh. Ning ora dadi ngopo ya. Nek ora ana kuwi dhuwit iki ora teka. Kaya tuyul nek bengi ngalor ngidul. Nanti Bathara Narada dilokke karo Bathara Pathuk. Kulon Bathara Narada niku tuyul jenggol matos kuwi. Wonten tiyang gundul ngalor ngidul. Ora ngrembug sing werna-werna butuhe tuyul ana ing aduh apa? Bungkus ana ing Brastara kudu bedah, Gajah Sena kudu tumimbal air meneh ana ing jagat. Mambang pantepas sulano pamaneka lintang toya kusumayana sumawur Semarika den prayitna semuriris semuriris eka balik
Permadi. Kok sumusul enten wana Den. Mengke nek dipadosi Kang Rama dos pundi menapa mboten nampi duka. Kakang Semar nggonku prapta ning wana Tebrasara wis antuk palilahe Paman Yama Widura apa dene Kanjeng Rama Prabu Pandhu. Nggonku bakal melu nunggu kelawan Kakang Mas Bungkus ing mapan ning wana Tebrasara Kakang Semar. Lah nggih monggo. Iki alas sing gawat keliwat wingit kepati lho Ndara. Ampun adoh-adoh kalih kula kalih Gareng kalih Petro kalih Bagong. Mengke nek enten napa-napa ndak kula dicucuh. Banjur lenggahing Kakang Mas Bungkus menyang endi Kakang Semar? Nggih sekawit nggih wonten mriki ning anggere ditinggal mingset sedhela gumlundung. Elokipun Bungkus kaya urip. Jabang sing teng jero sing pun 15 taun kaya ndrebala tumangkar sugenge ingkang raka gumlundung mawa Prabawa Lesus. Niki pun tekan kidul rika iring alas ingkang mapan wonten kidul mrika Ndara. Miat langening kalangguan Klaramandan moncar. Tinon ler kakonang surem sorot tetan badang kasor lan pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga yen to pancen kaya mengkono ayu derekno aku nyaketi lenggahing Kakang Mas Bungkus ning atos-atos niki alas sing gawat lho Ndara. Iya Kakang Semar Tonang minek samudra nglangut kabuncang sela-sela kaprapal wreksa-wreksa rubuh krana gumlundhunging ponang Bungkus atmajaning nata ing Astina Prabu Pandhu Dewayana. Wis 15 warsa mapan telenging Bungkus parandene datanan dahar datanan ngunjuk katingal saya ndrebala ponang Bungkus saya gedhe lamun gumlundhung mawa Prabawa Lesus kocap ingkang Onyang Madyapada nengge Sang Hyang Prabancana sigra manjing telenging Bungkus. Pramara mangoswa myung ambreng kati karonaning kaswa seda Sang Gandawastratmaja wis manjing telenging Bungkus Sang Hyang Bathara Bayu ya Sang Prabancana.
Mastuti dawing Sang Hyang Pikulun Bathara Guru sigra paring busana kelawan jejabang kemapantel ing bungkus sumping pudak sinumpet kelat bau bali bar manggis ingkang belah tekan kendhagane kampuh poleng Bang Bintulu mewah kekalung naga bondo riwus nyorampet peparing Sang Hyang Bathara Prabansana sigra ndedel gayuk ngakoso mangsul wonten ing swarga maruta langaning kalangguan aklar pandan moncar tinon lir kekonang suram sorotetan padang kasor lan pajaring purnama gekono dasari mongso katiga iladal bebasan kaya wis tepung gelang kekalangan nggonku ngupaya wujuding bungkus ladal dewa paring pepadang umrusak wit-witan padha rubuh watu-watu padha kontal kaprabal jebul saka dayaning bungkus ingkang gumlundung mawa Prabawa lesus Prakempawa cetha lamun iki dadi jalanan kasuwarganing Gajasena bungkus aja sambat kaniaya tak tamani gadheku tak bedah wujuding bungkus dadi dalan nggonku antuk kasuwargan Kunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung waladal wah pancen kepara nyata dawuhing dewa ora gampang nggonku nggayuh kasuwargan nyatane bungkus pendak-pendak tak uncalake nganggo traliku kebentus watu ketatap wit gedhe tak kira remuk lah kok jebul isih gumlundung kaya masak jake wani karo Gajasena ya aja sambat kaniaya tak gunake landheping gadingku tak tujah wujuding gadingku teka mati dening aku bungkus tinancep nang gading parandene sak mangke jejaka ingkang manjing telenging bungkus atmajaning Prabu Pandhu Dewayana ingkang wis dungkap dewasa saya suwe saya krasa lara ponang gading kekalih ingkang temancep telenging bungkus cinandhak wani mawi asta tengen lan asta kiwa den sempal ponang gading kalaning jagat gaweaning para dewa
dadi jalaran pati ning Gajasena parandene gading manjing telenging kuku jejaka mapan telenging bungkus. Yata laruta saking kutha sang Kurakula yen amutusa sang Sri ta perkencong warudayang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe ala wis kelakon panjangkaning para dewa Gajasena manjing tumimbal lair ana ing angganing jejaka ingkang mapan telenging bungkus mongko wis 15 taun suwene ora taya bareng metu lah kok blengah-blengah kaya ngono. Wah. Wah. Wedan. Ngebas suarane ngebas. Gedene ora jamak. Aku sapa? Ah, kita pancen durung duwe jeneng. Mergo kita lagi wae metu saka jroning bungkus. Ning ulun ingkang bakal paring teteng kelawan jeneng kita seksena jagat saisine. Gandeng kita iki dumadi saka laku, saka tapa, brata. Suwene 15 taun mongko ingkang bisa mecah bungkus ya kuwi Gajasena. Seksena jagat saisine kita bakal paringi tetenger Raden Bratasena. Kulun sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadana ingkang sekawit kula nyumurupi bungkus dipun pulasara dening wujuding gajah teka sak mangke ical wujuding bungkus menika wonten jejaka ingkang gungaluhur permati kita wonten jarwani ingkang pulasara bungkus mau jenenge Gajasena. Apa to wigatine dene dewa dawuh lan Gajasena supaya mulasara kelawan si bungkus merga ora ana ingkang bisa mecah bungkus kejaba amung Gajasena tumuli bungkus disuduk nganggo gadinge Gajasena. Nanging sajae jejaka ya kadang mutu ing mapan telenging bungkus kuwi krasa lara gading dicandak dipotel karo jejaka kuwi mau. Iki kakangmu Permati, kakangmu ingkang mapan ing telenging bungkus. Iki wis ulun paringi tetenger Raden Bratasena. Kakang Mas sembanku Kakang Mas. Wah. Iki sapa? Iki adimu. Adi kuwi apa? Adine Tela. Kira gula Jawa terus dibuntel dong gedang. Ae lemet. Njaluk wong ngomong ki kok njaluk ora. Ngeli to. Ning alas suwe banget ra mangan apa-apa. Iki adikku. Iya. Jenenge sapa? Permati. Permati. Iya. Wah, lha kuwi. Kuwi wong apa setan? Jalarati lho, Petro, Jalarati. Iki bendaramu. Lagi tepung pisanane ngunekke setan. Belum gaji. Durung menehi gaji ya sing ngunekke setan ya, Gong. Heeh. Oh, keparat iki. Hei. Ora sembrana iki. Iki juragan kita kok dunekke keparat. Sopo kowe? Kula abdi panjenengan. Abdi kuwi apa? Abdi kuwi sak dhuwuring ratu. Wes. Jengkol kita ya ora. Omong ngono kok tak genahke dhewe.
Wong Petro ki senengane nggon guyon kok nek karo Bendoro ki nek ora dijak guyon kereng banget iki. Nek ora kulino jak guyon wah, tangan besi iki ya, Kang. Heeh. Rupane wae ora kedap ngono. Abdi niku batur. Batur ya. Batur niku tukang ladeni, pamane. Sampeyan niku wonten daya. Terus kula sing ngeteri wedang. Wah, ngono. Nggih, nek dayoe ora ngelak, dombe dhewe. Angel iki terus nek jelaske suwe iki. Iso tekan jam 12 iki nek jelaske. Heeh, mengke nganu wonten pelajaran tentang abdi. Abdi nu pengrawite Pak Anom. Niku abdi. Nek pengrawite dhewe jenenge Batur. Batur. Berbahagia. Asosiasi keterampilan menabuh. Aku anu karang apa kepanjangan kok digolek-golekke. Ah kepanjangane ora digolek ora panjang-panjang. Ha iya. Wis saiki ngene. Petro karo Bagong aja domong ya mau wis dina ya omong akeh ning gara-gara. Iki disithik-sithike le omong. Nggih. Mengko wong atua kita bakal tekan kene, Bratasena. Sapa wong tuaku? Ah, mengko kita bakal ngerti dhewe. Wah, iya. Iki apa wong tuaku? Iki ya ngapa to, Mir? Iki sing diarepke Bathara-Antarada iki sinuwun Prabu Pandhu karo Dewi Kunthi. Ah kok kowe teko iki ngapa? Wah, aku termasuk tuwa. Ning kowe dudu bapakne kae, aku bapakmu. Wong murah. Oh, ngerti nek kowe iki bapakku. Minggat to kono. Iki arep rembug wigati ndak ra bubar-bubar. Wah. Iki sapa iki? Iki sapa? Ndara sinten wau? Bratasena. Wah. Iki sing nang jero bungkus. Heeh. Lah sambele? Wow. Bungkus wah. Ora bungkus pecel. Nek kene tak maskeri cangkemmu ngene mer. Men ra omong. Wong kok arep kok kencengen. Kok ben ra iso ambekan. Iki masker apa kok ambune prengus? Tone ya apa? Cawet kowe. Bagong ki aleman wong lanang kok nganggo streamin barang. Men seksi. Wah, padha kan ki ra. Petro ki saya medun apa ya? Nggih, tantepane ora nganu kok. Bratasena kowe alian kene. Yo. Permadi wis nangis iki wis ngangkangne wis slamet kok dadak senggerak-senggeruk. Lho menika trenyuh. Krana Kang Mas kula sampun wilujeng Bu kula. Nah iya wis ora perlu ditangisi wong jeneng seneng kok ditangisi. Minggir iki sih udah ngerti tata krama nek kedengkul sirahmu malah. Inggih. Wis kana tengok mburi kana. Inggih. Bratasena pindah kene. Lah kowe pindah ngendi? Engko nek sing tok kontrakan aku pindah. Oh, iki tak buang lho. Aja. Dewa kok dibuang ora. Aku dewa kok senengane ngelucu ora. Tak maskeri po. Wes ora. Ulun kene. Ah, wis. Iki abdi iki. Dilingguhi ndase wae ora apa-apa. Ini lalu. Nah, kuwi pernah. Wah, ayo gagasan yo, Pak. Lah wong kuning ora tau kena sinar matahari. Neng jero bungkus awake kuning. Wulune kok dadi wis dawa-dawa ya wis. Ayo ketutupan bungkus kok. Iki aku entuk pentas ora iki. Ha ngopo? Aku ditutupi. Ambo ya golek engkon sing jembar. Wis ora eksis nek carane ngene. Ora tengok kono, kuwi engko ana sing lingguhi. Sinten? Lho. Punta Dewa kon lungguh ngendi? Oh, nggih. Ya nek melu nek ora
Nek pun diwon di acara ora iso mangkat Climen, ayo. Wis kowe ngandani ngayal ora. Untuk dewa saiki iso ngendang jaipong ya ra iya. Nah, ini ya. Pukulun semban kula. Nalika semanten wonten atur saking Yai Ama Widura bilih anak kula bungkus. Sampun luar saking panandang. Pukulun kadang kula kados pundi? Ya, ngorokake wis padakno. Jejaka ingkang ngadeka ning ngarepan ulun. Ingkang gagah pideksa iki ya Atmaja kita ingkang tapa brata telenging bungkus 15 taun saiki wis luar saka panandang Pandhu anakku nggih. Oh. Anakku nggih. Anakku cah bagus. Anakku bocah jentara. 15 taun nggone sira nglakoni tapa ning telenging bungkus. Dina samengko wis ruwat panandangmu. Ha iya, iki tumuli ulun paringi tetenger Raden Bratasena. Menapa kula badhe kepareng-paring tetenger Pukulun? Ha monggo. Jer kuwi anakmu lanang kula aturi nyekseni. Bilih sak mangke anak kula badhe kula paringi pusaka asma Raden Gandawastratmaja. Gandawastratmaja prayoga Pak. Gandawastratmaja kita kuwi jejuluke Prabu Gandawastra. Gandawastratmaja dadi putraning Prabu Gandawastra. Inggih kasinggihan mekaten. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun. Ya, iki sapa? Iki wong tuamu Sudarma kita, Prabu Pandhu Dewayana Nalindra Ngastina. Wah. Pandhu bapakku aku ngaturke bekti. Iya tak tampa cah bagus. Lah kae jeneng mburi ae sapa? Iki kadang kita, kadangmu tuwa. Kakang kita ya kuwi si Puntadewa utawa si Pambayun. Wah, Puntadewa kakangku aku ngaturke bekti. Iya Yayi. Bratasena Gandawastratmaja pun kakang tampa. Aku mbiyen kok ora tok jenenge Ismayatmaja. Digapure kaya dingklik ngono kok. Ismayatmaja. Ayo saora-orane iki ora apa tok jenenge Nayantaka Putra. Aku kok ora tok jenenge Bogasari, Pak. Bogasari. Wis ora nyambung kowe kok. Bogasari. Bapak jenenge Bogasampir to? Heeh. Anggepe kowe minuman apa piye? Iki ditekdan ae ora jenenge kok Bogasari ora pas ya. Wis kantinan marang Kraton Negara Ngastina. Waduh rampung kok. Heeh. Tapi digawe kisruh supaya rampung-rampung ya. Ak dhewe plira wiri-wira. Mah kesel itu. Heeh. Wis kliwat 5 e. Oh, iki nek apa diitung rupiahan ki Pak sapa ki? Pak Bambang Hernawa ki tombok diwene ngatos suaran. Aku kula niku nglucu ora tego guyu ora apa-apa. Aku dadak mbantu guyu niku ning ati lara lho sebagai seniman humoris. Niku nek sampean ngendika kaya ngono padha karo nyepelekke kula. Ora dewa ajiar neng. Angel lho dadi pemain humoris ki. Nek ora lucu dipaido, nek lucu engko dikira ming gojekan. Lah coba sampean wayangan dewa tok ora nganggo lucu. Apa betah sing delok? Oh. Ngene. Pak, Rene. Lah ngopo? Asaku sengit kok kene gabung kene. Oh iya. Wis nang kene jagongan wong papat bae.
Semar, Gareng, Petro, Bagong. Wis ora ketambahan wayang liyane ndak ngisro. Ha iya. Menurut kowe piye karo kahanane Covid kaya ngene? Ya aku ya. Aku rada ngono. Iki ade ra iso pentas blas iki panggung-panggung do dilarang iki. Jebur sing dilarang ora mung merokok ya, Tru? Heeh. Pentas barang ya dilarang, ya wis ora apa-apa, pokoke nampa apa anane. Ah iki ngene, aku ngono. Wah. Ah iki ade ra iso rampung iki mergo disaut karo ponakan edan kae. Pokoke nek kono omong dimentake ya, Tru. Ya. Ukulun bombong raos sing manah kula. Dene sak mangke anak kula sampun luar saking bungkus. Kowe mangkok apa bungkus? Ah manut. Aku dimangkok wae, aku dibungkus. Ya kaya ngopo senenge wong tuwa ing atase dikira bocah mau ora iso ndrebolo ning jerone bungkus bareng 15 tahun kok isih urip mongko bareng luar saka bungkus lah kok semono gedene. Tak obati wae, Mar. Ha iya. Kok iso semono gedene iki tak obat mesti Taman. Mula dhewe wajib ngaturake syukur marang pawasaning Dat Kang Murwengdat. Muji syukur paring boga lan sandang kang murakapi. Kapok. Dun duwe tata krama ora? Kae sing ngendika wong tuaku, sing ngendika dewa kok ming dimentahke ro suasu. Ae bapake kok dhisik lu adoh banget ae lho. Semar ae wedi ae. Wis dhisik bablas adoh banget. Ndak melu disengeni. Mar, mau saya ngakon kowe to, dasmu. Muga-muga kabeh nandhanga kabecikan.